perahu layar jebur. Sabar nggih sabar. Urutan nomor pinten niki Dik mau? Aja sumelang wong ayu. Tresno kuwi. Luar biasa. Cocok kali belakang. Nek kita kok jadi gede seragenan. Atau saya mau pokoknya. Dari belakang sih. Aja sumelang wong ayu. Susu era kan tas ragene iki keduan nek manis. Manis, Jeh. Monggo manis. Urung nek manis urung. Urung sagen, Jeh. Nggih. Gen asline manis. Bar manis nembe nembe perahu layar ya, Bunda. Manis tenan. Bunda puji. Oke. Nggih, Bapak Ibu nek mangke dipun aturaken sawiji Bapak sawiji. Tenangke mawon, mangke kagem bae nggih dipun aturaken mangke.
Canda kumpling. Canda kumpling sama Suka